Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Hadratil muhtaramin, dumateng para alim, para ulama, para kiai, para ibu hajah, para wabil khusus dumateng panjenenganipun Al-Mukarram Kyai Syaiful Anwar saking Harjawinaun. Tresno ingkang kita mulyakaken lan kita tenggokaken. Nggo punapa ingkang dados fatwa saha nasihatipun dumateng panjenenganipun Bapak Abdul Manan selaku Ketua Tanfidiyah NU Desa Tembok beserta Bandung-Bandungnya, GP Ansor Muslimat Fatayat, rekan-rekanita Ibnu IPPNU Ranting Desa Tembok ingkang kawula hormati hadirin hadiroh rahimahumullah. Sepindah sumangga kita tansah muji syukur dumateng Allah ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan dumateng kita. Salah setunggalipun nikmat iman lan Islam sehingga kita taksih saged bertatap muka bersilaturahmi dalam rangka Ibnu IPPNU Desa Tembok ingkang boten wonten alangan setunggaling punapa kanthi ngucap alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalihipun shalawat saha salam mugi katur dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kanthi kita ngrawuhi acara menika saged ndedongaaken kita termasuk umat pinangka arga sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadiroh rahimahumullah. Sakderengipun acara kita buka, kawula minangkani pranatacara badhe maosaken acara ingkang badhe kalampah menika. Acara ingkang sampindah pambukaan, acara ingkang kaping kalih waosan ayat-ayat Al-Qur'an, acara ingkang kaping 3 prakata panitia, acara ingkang kaping sekawan sambutan-sambutan, acara ingkang kaping gangsal istirahat, acara ingkang kaping 6 Maulidah Hasanah sekaligus doa, acara ingkang kaping 7 penutup. Monggo kita buka acara menika kanthi waosanipun Umul Kitab wal Hadiniyah Al-Fatihah.